dereng ngantos paripurna Kelurah Semar Badranaya, Kelurah Petruk, Kelurah Nala Gareng anggenipun sami angrepa dhateng kersanipun Kelurah Semar. Katrenjo praptaning panengah Pandhawa Raden Janaka Arya Cingak sangya para Panakawan wau. Mulat para sang Arjuna semaya kang kamanungsan. Om Mulat sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsuniran padha kadang hayiwataya Kakang Semar aja kaget aku ingkang prapta Kakang Nayantaka wilujeng Tandara ya Bagaring slamet tekaku wilujeng Den ya Petruk dak tampa bapakmu tansah kaya ngene Nala Gareng nggih Mas nganti susah apa ora ana cara kanggo bapakmu gelem paring pangandikan ora iso niku angel aleman kok niku nek carane bocah cilik niku aleman nganti jeleh lek kula ngripe karo Petruk ya Tru heeh muni mumet sithik dhisik wah sambate ngaruwara Mboro coba aku tak matur karo bapakmu Nala nggih dijajal mawon mboten apa-apa Kakang Semar Kakang Nayantaka tangiya Kakang purhanamu yen to negara Ngamarta ketaman lelakon Kakang Semar ana suwijining nalindra prapta ning negara Ngamarta ing ngaran Jaya Sudarga